Kula Rehana Bayu Pratama. Kula Meisa Utama Tajamita. Nggih saged monggo Mbak. Yang pertama, apa itu tidak sinten? Tidak sinten yaiku upacara adat Jawa sing biasane dilakoni nganggo ngucapke rasa syukur marang Gusti Allah. Sing keloro, kapan tidak sinten dilakoni? Pas bayine nginjek umur 7 wulan nganti 9 wulan. Sing telu, dene tidak sinten kudu dilakoni. Supaya ngucapke rasa syukur marang Gusti Allah. Sing kepapat, ing endi panggonan tidak sinten bisa dilakoni? Biasane ning omahe bayi iku mang. Apa piro warna jadah ing upacara tidak sinten? Ana 7 yaiku abang, kuning, ijo, biru, abang jambu, putih lan ungu. Sing terakhir, kepriye persiapan tidak sinten? Biasane nganggo sesajen ambek ana bubur apang enggak ngono sego kuning. Sing pertama yaiku ngresiki sikile bayi, sing keloro nyidek jedah 7 warna iku mang. Sing ketelu munggah mudhun anda teko bambu, sing kepapat mlebu ndek kandang petik, sing kelima nyiram nganggo banyu kembang, sing keenem nyawat nyawat koi Ulang pecah. sing pertama Tak terus naik gitu. langkah-langkah yaitu sing pertama ngisi sikile bayi, sing keloro ngidek jedah 7 warna iku mang, sing ketelu munggah mudhun anda saka tebu, sing kepapat mlebu kandang petik, sing kelima nyiram nganggo banyu kembang, sing keenem nyebarno koin, sing kepitu ganti klambi. Biarkan semua jadi masa lalu. Selimpan terindah aku gak tahu mana aku bagus sudah datang dari dirimu. Aku yang sekarang bukan lagi dulu, maafkan mantan aku tak mau. Cintaku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok 6 badhe presentasiaken teks panyandra ngenani upacara tidak sinten. Kulo Kanza Aurela nomor absen 19. Kula Aurelia Zahra absen 9. Kula Gisela Dwi Octavia absen 16. Kula Rehana Bayu Pratama absen 29. Sinten yaiku upacara adat Jawa kanggo bocah umur 7 wulan utawa 6 wulan. Upacara iki ing daerah liya ing Nusantara uga ana. Contone sing diarani upacara injak tanah ing daerah Jakarta. Gening suku Betawi utawa uga ana sing ngarani mudhun lemah lan udun-udunan. Upacara tedak sinten dianakake amarga ana kapitayan masyarakat Jawa yen lemah kuwi duweni makna gaib lan dijaga Bathara Kala. Kanggo ngindari kedadean sing ora becik, mula dianakake upacara ngenalake putra-putrine marang Bathara Kala minangka sing njaga lemah. Anggone nglakoni upacara iki luwih becik miturut weton. Ulang teks payandra. Teks payandra iku sawijining ungkapan kang nggunakake papindahan utawa ibarat kanggo nggambarake kahanan, sifat utawa tumindak. Payandra nggambarake kaendahan, pujian, lan nilai-nilai luhur kanthi cara alus lan ngemudi mulang urip. Kanthi payandra basa Jawa dadi luwih endah lan sugih makna, serta melestarekake budaya lan kearifan lokal masyarakat Jawa.